Nah, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Lagi ceritanya ki aku mang ketemu belis, terus belis ki ternyata ya pengen kangen karo kula. Lagi sisan aku karo takok-takok masalah sing jare tomblok wingi ngomong apa terabas iki genahe piye, soalnya aku ki pengen mastekno ae sing dimaksud kula ki piye. Wediku ki tomblok ki diomongin kulot ngene, persepsine tomblok beda. Dadi misalnya sisan misal kebetulan ketemu kulot iso ginahno maksude piye. Dadine kan aku ditakoni wong-wong, ditakoni kanca-kanca nang omah ki ya menak. Ternyata maksude Pak Didi ngene ngono lho, Bro. Iki wis arep teko, memang kayane Pak Didi enek nang omah. Dadi iki muga-muga wonge mang tak WA ngomongin nang omah. Arep budal ngalor maksudnya. Wis. Iya. Halo. Halo Bu Rin. Boleh sedar kata. Pagi, Bos. Baik, Pak Belis. Bos. Iki kula golek iki lho. Kangen jare. Olah komah yo. Dari rumah. Ki lho ngentekno kluwehmu. Iya jajal. Iki aja kumat-kumat. Ora. Kita kan sahabat. Wis budal ya. Niki sama totongnya ada budal iki jam 10. Ya gitu. Lho, sikile drame menurut piye wi? Mbok piyakno. Nah, waduh, biasa. Oh. Mantap. Mae gak apa mae? Ya rada gering titik. Ndi gak. Wah wis awau to wong. Aku mandek ra mapartikan ning ngarepan guyon karo kowe nyekel HP ki apa to? Kok iso Ya karo Mbak Suti arep sotekno. kowe jane. Enggak kae arep sotekno iki moh ora loro kok. Pakai kopi ya? Oke. Kan kopi. Kopi ben relax. Wah. Jogo mak wi umure wis 80, nek eneng keluan dan goleki aku. Iya. Kan enek WA-ne to. Mak biasane bendino WA. Wong engke lho nang ngarepan kok. Wong nang ngarepan iki ngepeki anu. Ora enggak tak belis cara. Kok loro menak men. Lah iya aja iya. sehat degrek nang ngarep. Sotekno karo Mbak Ti. Kok gak loro. Ora lara on suntik. Lho dek kowe wis Tapi tak enek yan wene kono. enak wong nang ngarepan dolan HP kok. Ngono. Tapi kowe kok aja geringne aja kumat nang to. Coba Ora. pikir apa? Gak mikir apa-apa ya. Yo golek kegiatan apa ngono lho. Golek jangkrik ini gak usum ya, sih. Wis gak usum. Lajak melintang. Zaman biyen plintang juara biyen. Juara. Kenongarjo plintang iki kepel. Karo anu Lot, iki jane, tak jan Pak Montor jane. Piye? Tembak iki. Alah, aja tenan tembak, nembak wong malah mati bangko urusan aku. Ditembak kuwi sarinjing to. Lha lho. Tembak kok akeh. Aku ya pengen nembak manuk ngono. Iki aku sisan takok. Wingi kan bajing ngene iki ya. wingi kan ketemu Tomblok. Tomblok kayak konten. Piye? Isu-isu aku nang warunge dhek konten. Iki Pak Dik nggawe rencana tanggal 10. Tanggal 10 ki trabas. Kowe melu pura to? Lho. Si Tomblok aku ki ya bingung to maksudnya piye. Genahe aku ki pokoke kudu melok lho. Senin jam 7 kudu budal ngono e. Lah jam 7 kudu budal. Aku ora omong ngono Tomblok wis salah pengertian. Iki jane kowe ku kae lho. Ya mangan digenahno. Lah mangkane ki aku rene bener to Rin. Karo tomblok Aku rene tak genahno sisan tak takok. Aku dek bengi enek wong takok Mas lah. Awan ngene, nak Yeah. dinone urung tentu karena aku motorku tanggal 7 lagi ready ngono. Oh. Cacah omongi iki arep dienekno event Trabas khusus cacah YouTuber. Kira-kira piye no? Kowe gelem ora montormu kuat puran? Lah kuat ngono. Heeh. Ya tanggal pira lot no? Ya tanggal pira Blok? Kok aku tak mulai gawe jalur. Ya tanggal 9 apa 10 nak 9 bareng karo berbendo. Heeh. Mungkin aku gak melok sik berbendo, kita fokus ning kene. Apa
songo ae minggu. Heeh. Nah ngono. Sekalian gawe jalur ngono maksudnya. Lho gak jalure aku, wis jalur gak san butuh kowe karek event tanggal kuwi deng teko ning Setat kita rame-rame. Mungkin nanti insyaallah kita adakan kita beli door prize. Sepeda gunung sing apik, dan gunung, kompor gas, kipas angin, setrika. Mungkin nanti ada ya belasan macem lah. Jadi nak misal sing teko wong 15 misal budal kan dikei kartu. Nah, aku mulai kan enek kartu yang kedua itu. Padha ngono kae Lopyo. Di saat nyadranan. Bukan, ini gak masalah nyadranan iki gawe anu seru-seruan dhewe ya. Iki memperingati 17. 17 meskipun Indonesia iki urung merdeka ya, Lis. Jane Wes tapi sebagian belum merasakan kemerdekaan cik sorong ngono to. Iya. Jadi kowe nanti tolong ya sampeno cah-cah. Ya wis sekarang tolong bangun dandan-dandani. Nak ana sing antusias gelem lho. Jadi nak misal enek sing berkepentingan ya gak apa-apa. Tapi maksudnya kan nek iso digolekno waktu sing luang tapi luang terus jam piro ben cacah ki iso apa misale tanggal sakmene. Dadi kan wis tanggal 9 berarti kita barengi ya karena awake dhewe kan sifatnya ora umum. Mungkin nak untuk teman-teman sing arep ngejak gampangane iki sing biasane in frame ngono iki gak apa-apa nak duwe motor. Wis antusias ae maksudnya gak usah motor kudu truk abas nemen ora usah, sing penting yakin iso ngono. Melok gak apa-apa. Mungkin nak sida misal tanggal 9 kan. Tanggal 9 Minggu. Ya start jam 7 harus ning Setat. Jam itu kudu wis anu wis berarti sampai selesai nanti. Berarti minimal iki kan nek tanggal 9 karek kurang seminggu lho. Menurutmu kuwi terlalu mepet ora? Iki wis dina Selasa lho. Nyiapno sih ora enek mepete, nek aku sing penting free. Iya. Motorku kok ora kuat ae. Ban ngarep kandisiran iki. Iki jalur standar sing. Kita Oke. gak buat jalur KLE, gak buat jalur motor gede-gede ora, jalur biasa. Seneng ya, seneng ya maksudmu. Iya. Berarti Ya enek tanjakannya pastilah. Tanjakan turunan itu pasti. Yo, Jenenge trabas mosok. ya betul. Kuwi jenenge kampanye to. Yo. Jagong yo to, Lis. Ya berarti kan bener Sati. Jenenge trabas pasti ada rintangan. Oke. Iya. Berarti garis besarnya saiki berarti sing dimaksud penyampaiane tomblok memang wingi bener. Cuma maksudnya antarane tanggal 9 dan 10. Aku kan pengen Mas Tekno to. Pengenmu berarti kan intine pengenmu cacah kulonan sing pengen melu monggo silakan ngono to. Tanggalnya piro ngono to. Maksudnya kok penentuan tanggalnya kok Ya aku nentokno tanggal, piye blok wong tanggal kuwi ngono. Oh, cek sementara aja pas kuwi. Ya. Karena kesepakatan iso tanggal piro dalam waktu dekat iki. Tanggal 9. Ki tanggal piro isan? Ki tanggal 3 to ki. Nyadranane dhewe Ki tanggal 4 to ratusan. Ayo. Trabas sangune apa to, Cing? Banyu kok karo montor. Kan montor karo banyu nyapa mbok siapno sing bungu ki. Oke wis. Wis tentokno ae menake. Aku nek nginformasi cacah enak. Minggu longgar. Minggu ya. Karena kita nanti iki Yes. wis genah ya apa mau minggu misal minggu ya. Iki terkait umbur rampen. Umbur rampen itu oke lah kita menyediakan kayak door prize. Tapi untuk konsumsi nanti urung enak, Cing. Misal dipungut iuran keberatan ndak untuk teman-teman? Nah aku ora. Tapi kan wong ade gong petuk cacah liyane yo. Nah, 50.000 untuk konsumsi. Nggo tuku mangan, tuku kopi. Ya, nanti ada makan siang. Pagi makan pagi. Pokoknya kan nggo masak urunan masak ngono ta Masmu. Urunan masak. Heeh. Nanti nak bersedia koordinirin ya. Oke. Soale Jono barang dhek iki wis dikandani yo pisan karo Tomblok pas nang kono ndilalah. Ngono kuwi. Arek wi. Nek aku kan mesti Ketoke menurut garis besarnya gelem kabeh ya. insyaallah dene aku gremeng-gremeng petok. BTR masa arep BTR nggo ngarit tok. Ya Lis. Iya. Duit tril nggo ngarit. Ya sekali-sekali
golek jalur to sing angel-angel. Arep nguji ketangkasan kae ya. Iso uga. Wah, iki iso uga. Montor kekuatannya sakmene iku ben iso ngukur. Oh, kurang iki. Oh, turunan ngene iki bae reme ngeslong. Kacakan iki tangkarane orang iso safety kaya anu, ya helm biasa berarti ya. Biasa. Oke. Safety niku oglok biasa tapi anggo sepatu kudu safety oglok. Karena tunggak-tunggak kan menawa nak. Ya to, Lis. Iya, ya bahaya. Bahaya ning alas ulo bandotane kok ban nyamuk. Kok weker ngene. Ogluk. Iya. Aku golek ogluk iki berarti ya. Oglok. Lah iki lho anu kok gak ndek oglok iki piye to? Lha wong nang sawah kok kene kok. Wong kuwi sing apa-apa iso ya, Lis. Iya. Ngetril iso, sawah iso, sapa-apa. Tapi wis apa? Melintang kok. Enggak. Apa? Isjane iso tapi aku mau. Moh ya. Kenapa iso kok moh? Luwih becik gak iso timbangane moh. Iso tapi moh. Ye. Amra. Ngedram neh wisan. Iya nak disuntik ngono biyen tangan iki ngene. Kok gak tangan, Lis? Kok malah sikil? Lah tangane nyekel Suryawi apa to? Wisan. Enggak. Biyen kan ngene kopakku ngene biyen. Wis aja Tapi wis tak dipikir. gowone Pak Wardi ya. Nah kita anu ndang sontek ini Wardi penenang, dengan Wardi. Wana anu regane pira to? Nyontek 200. 100 kan anu kabari. Harus sontekno kuwi lho. Sulistiono. Sing marai ilmu nguncal rokok dheke jare. Ya, wis. Terus iki aja melek bengi-bengi. Akeh turune ae istirahate. Rungokno to. Oke. Oke tok ae iki. Turu nak ning omah gak nyaman kaya aku mbiyen turune langgar. Masuk angin kuwi kok. Lah kok boyor men to. Lha wis tuwek lho saiki. Lah. Sing penting ning langgar, akeh ning langgar, ngarepan langgar kok. Ngono. Krungu ora to? Krungu. Ya. Wah, ya aja omong malah. Rokokmu ya? Kerjal ya. Iya. Santai tapi nek beli sak. Pokoknya istirahat sing akeh, pikiranmu gak pedot. Kabel ijomu pedot. Kowe nek les swara sangka wong tuwek diseneni ngono kae aja dipikir kudu nang metu ning ndi ngono ning langgar. Iya, iya. Tapi lagi dilokno rudok sing edan meneh. Ya piye mereka rudok sing ngono. Gelakno. Ya masa gelakno makane dienggo metu. Metu golek susu manuk koyo mbiyen ya manuk pentet, manuk ning kuburan ngono kae. Wis gak iso besatiku. Wis gak usah ya saiki. Wis gak iso. Iki jaman biyen ya. Masa lalu. Masa lalu. Uga maksudnya nek neng kata-kata kok ning omah kuwi rada menurutmu ki megelno dienggo metu amor wong. Iya, iya, iya. Kanggo Bisa dimengerti. bisa dimengerti ya. Jadi kemarin kan nak pasiat kae melok-melok nguli bangunan. Gua terus skillmu sing dadi Tukang. tukang Sing kae. iso bangun candi Prambanan. Nah. Ngesup Lagi ruko. kari gelari keramik no. Ya wis mben iki rong enek anggarane, santai. Wong turune pojokan melungker Sing setengah meter persegi enek. wis nganek ya. Wis iso Bantuin iso. bantuin sampean ya. Iya. Dongakno kok iso ngeramik ya. Sak meteran piye nek sak meteran? Sak meteran keluasan. Luas. Setengah meter persegi. Heeh. Kayak marmer kalau sing adem lho. Waduh ya. Menake marmer apa Keramik. glabak yang isor. Keramik apa marmer ngono ta. Heeh. Sing asli nek sing apik kanggo perumahan iki marmer. Sing Keramik. selain marmer apa? Nikel apa? Sak ndure? Marmer
Madmer to ya wis kuwi. Granit. Gerak duduk granit. Bukan granit. Granit to. Traso. Iku. Kuwi. Alase santai. Sing penting turune pojokan Lho. Oke, jadi kesimpulannya Sebenarnya kuwi. Oke. Ngono kuwi gambar aku kaya ngono kuwi. Enek wong berapa kira-kira? Ya nang kono kok sing nonton nek ready paling kok aku. 10 orang kurang luwih. Aku Tomblok terus Drotong. Telu. Datang bisa ora. Nek dina Minggu ngono iki kaya montore Caca kan tapi lento barang kan mesti mulai. Lah ra iso apa to wong ya ora ado ora luar kota. Rokok sik. Nek anu mulai to. Apa? Caca wis berarti kok tak informasikan ngono ya. Ya. Berarti nembusi menebali omongane Tomblok berarti ya iki. Adewe. Ya. Oke ya wis ngono ae. Terima kasih ya sudah menonton vlogku nge. Wis ngene kan genah to diomongnya apa pemikirane kula dadi ini nek nang Tomblok aku jek kurang iki. Kan aku ndek ben kur cerita, tanggal iki genah mblok, menek tanggal pira ya mblokno. Apa tanggal 9 apa tanggal 10 mblokno. Dadi ketoke kok menake Songo. songo. Berarti mbok batal langsung berbenda. Iya. Nah iso cacah kuwi lho, batal nang benda. Oke, nanti adewe menakan kan cacah WA-an kan iso to. Kenae piye. Wis ngene terima kasih semuanya. Sehat-sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.